Nah, iki nanggon tanduran wit kacang. Oke, ana sing tumbuh. Wit cabai juga tumbuh di sebelah pohon kacang ini. Wit cabai kesini lagi. Iki nanggon wit kacang, ana wit lombok, anu pada tikil ya, iki ana sing ngasih kembang wit lombok malah ana sing segi mulai harapan buah ini nanggon ini nang kene maning ana kini pada tikilan ini sing sudah dibuah buah cabenya menggunakan tanduran wit kacang tok sih, tapi ana tikilan wit lombok ngono lho. Iki maringane barang kan wit kacang tok. Ya tekan kan wit kacang tok.